sing terkenal di akhir surat Tobat nih napa maka nali ahlil madinati wa man hawlahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wala yarubu bi anfusihim napa an-nafsi. Dados riyen putune Zubair nu sahabat Zubair bin Awam. Ya Zubair bin Awam nu gak ada anak namanya Abdullah bin sinten Zubair ya. Zubair niku nak anake cilik digendong. Niku senengane ku drijine dilebokno gegere bapake. Nggih, drijine dilebokno bekas luka teng napa? Gegere bapake. Jadi dulu ketika perang Uhud dan berbagai peristiwa, semua panah yang mengarah ke Nabi niku didekengi mbek sahabat niku dengan tubuhnya. Karena mereka mikir kalau sama-sama mati mendingan kita ketimbang napa? Nabi. Nah niku sing disebut Nabi adalah orang yang paling diperhatikan orang mukmin dibanding dirinya apa sendiri. Tentu keselamatan Nabi ya di atas keselamatan orang apa mukmin, kepentingan Nabi juga di atas kepentingan orang apa mukmin. Karena Nabi ngajak ning keselamatan dunia akhirat, sementara kepentingan orang mukmin kadang hanya nuruti nafsu sing ndadekno celaka dunia napa akhirat. Niku sing disebut maka nali ahlil madinati wa man hawlahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wala yurabu bi anfusim napa an-nafsi. Sehingga dalam konteks ini rungokno tenan ya. Nabi itu khususnya Nabi karena Nabi pasti benar. Itu tidak nerima alasan keluarga. Makanya kalau ada orang bilang dijak Kanjeng Nabi, "Acung melok aku." Alasannya Kanjeng Nabi kula gak ada anak alit atau bojo kula ejek meteng, itu enggak bisa diterima. Misalnya dengan alasan syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Ya Rasulullah, saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta, maka mohon diampuni. Padahal mereka sudah bilang mohon itu tidak bisa diterima. Karena logikanya adalah perintahnya Nabi adalah perintah Allah, karena Nabi pasti tidak melakukan perintah kecuali diperintah Allah. Disebut nama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tidak pernah ngendikan berdasar nafsu, tapi pasti itu perintah dari Allah. Sementara kamu demi anak istri itu pasti nafsu. Kowe mentengno bojo kan mergo wedi ra iso ngeloni, tetap nafsu. Mentengno anak mergo sampeyan nak tuwa ora ono sing ngrumat. Semuanya itu mesti pertimbangannya nafsu. Meskipun kowe ngeklaim ku kasih sayang opo lah sauni-unimu, tapi ujung-ujungnya iku nafsu. Tinggal mulai bojo berat, ora radi anak sing ngrumat tuwa sapa. Nah, makanya orang mukmin sekali Nabi ngendikan, maka tidak ada hukum apapun kecuali harus ngikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ngendikan Imam Syafi'i, beliau dalam bermadzhab niru ana tenan ben ngerti fikih sampean. Laisa li ahadin ba'da Rasulillahi qaulun. Enggak ada siapapun mustahid, apapun kias itu jali. Kias jali itu logikanya begitu nampak sekali. Argumentasi hukumnya yang nampak sekali, tapi itu batal demi hukum jika Rasulullah tidak menggariskan demikian. Jadi misalnya fikih wis dihitung secara sistematik, secara metodologis semuanya begini. Tapi Nabi kok tidak seperti itu, tetap dimenangkan apa? Nabi meskipun itu nyulayani kias jali. Kias jali itu argumentasi yang sangat-sangat jelas. Orang terima jelas tapi sangat-sangat jelas. Itu harus digugurkan demi apa yang dikatakan apa? Nabi itu. Makanya Imam Syafi'i masyhur ngendikan masokha minal hadis wa madzhabi. Asal hadis itu sahih maka itu mazhab saya. Contoh yang paling mudah itu begini, sampeyan tak warai ngaji fikih. Uyah kira uyah, ya uyahmu lho. Najis to. Najis. Ketika uyahmu sak titik itu di gelas, kemudian disori banyu sak gelas menjadi gelas penuh. Gelasnya ikut najis dah. Ikut karena enggak apa? Enggak dua kolah atau di bawah dua kolah. Terus ketika pulpen ada uyohe sampean, terus kena tangannya sampean jadi najis sudah. Najis karena yang bersentuhan dengan najis pasti menjadi apa? Najis. Itu kaidah fikih. Jadi asal air itu tidak posisi warid sing dijokno, saya ulang lagi. Kecuali air posisi dijokno, misalnya tangannya sampean kena uyo terus mbok gebyur banyu itu suci. Tapi kalau uyo itu di gelas, kemudian air itu dijokno tapi saat posisi di apa? Di gelas itu najis semua. Poin intinya ngeten ae, sampean rungokno kok mengke sampean paham duduk perkara ini. Sesuatu yang kena najis itu pasti menjadi apa?
najis. Nah. Dan itu kaidah yang diakui semua ulama seluruh dunia. Tapi problemnya secara riwayat adalah kata Sayyidah Aisyah, saya sering ngeroi mani dari bajunya Rasulullah. Saya ulang lagi. Kuntu ufarriku mani ya Rasulillah min sobi. Kulo sering ngeroi manine Nabi di bajunya Nabi. Kemudian Nabi sholat dan tidak membasuh baju itu. Singkat cerita, akhirnya mau tidak mau ulama seluruh dunia mujma'alah mengatakan mani itu suci. Sampeyan keyakinan mani suci apa najis? Suci. Nah, orang mani itu najis. Keyakinanmu mani suci apa? Suci. Ulama satunya darani mani itu suci. Nah, padahal ini nyulayani ku bedani teori qiyas jali. Mani ini kan keluar dari makhrajul bauli. Gelem ra gelem mani ku umpama suci lah itu kan keluar dari makhrajul bauli, tempat yang dipakai keluar kencing, air seni. Mani pasti keluar lewat situ. Logikanya kalau mani yang cair ini lewat sesuatu yang ada najis, logikanya akan kena najis. Dan itu Imam Syafi'i disoal. Masyhur itu perdebatan Imam Syafi'i sama ulama seangkatannya. Sampai beliau dimaki-maki. Laukanal mani yutahiron lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kalau nganti apal tak biring nganti saiki. Saya ulang lagi ya. Laukanal mani yutahiron lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kalaupun mani itu suci, toh nanti kalau keluar pasti tersentuh oleh sesuatu yang menajiskan karena dia harus keluar lewat makhrajul baul. Terus Imam Syafi'i marah besar itu masyhur sampai Imam Syafi'i darani Nasirus Sunnah. Sudah saya katakan kita berfikih itu berdasar dawuh Nabi. Sing duwe Islam Nabi, nak muni Nabi ra muni najis kira sak cangkeman. Kok nganggo kias barang nak ra ana dawuh Nabi. Wong Nabi sing ngendikan kok jebok kias. Napa kowe ape dadi nabi? Ya sudah seperti itu. Karena ya tadi an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatum. Jadi dalam fikih sekalipun kalau Nabi sudah ngendikan itu kias jali, itu enggak ganggu. Makanya kemarin seperti perdebatan kiblat di Kemenak itu. Masjid-masjid mana diarahkan ke kiblat dibenarkan lagi karena enggak presisi, enggak persis. Itu ulama-ulama alim menentang karena kalau nurut tidak persis, Masjid Madinah itu madhep Mekah itu ya enggak persis. Rumah samu Masjid Demak tok sing ora persis. Masjid Madinah itu madhep kiblatnya itu enggak persis. Takokno wong sing ahli falak. Tapi kiblat itu ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kudu persis agar Nabi ngajari ngono ya ngono. Ora kudu persisan. Kira-kira malah di Islam kecangkeman. Maksud di Islam tenang gak kowe ribet. Karena tadi nak nuruti kias jali fikih, angger barang kena najis ya najis. Ya mau dalane uyah kan najis wong kena uyah mani lewat. Dalane uyah. Itu satu. Terus dari Imam Syafi'i, kita harus menerima konsep Nabi kalau mani itu suci. Karena andaikan tidak suci, maka Sayyidah Aisyah harus mengumbah mani. Tapi nyatanya ndak. Dua, wong iku nak mani ku najis, kowe ya najis. Wong materine sangka najis. Jadi sing darani mani mau najis berarti wong iku ya najis. Mergo materine najis. Jadi panjang. Kemudian ada kaidah lagi misalnya dalam fikih. Min asbabin najsi itu al-mautu. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amen roe swarga neraka, tak ulang fikih. Saiki sapi ku suci ta ora? Suci. Nak mati batang najis. Wedhus suci, nak mati batang najis. Itu fikih dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati batang maksudnya mboten mati disembelih. Berarti min asbabin najsi adalah al-maut. Sekarang berhubung manusa iku mati, misalnya Ruhin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis. Padahal mayit ini nanti disolati, mulane wajib didusi cara filosofi Imam Malik. Nah, jadi yo mayit ini akan nanti disolati. Syarat wong salat iku suci ta ora? Suci. Lama karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu al-mautu, maka harus dimandikan, disucikan. Ya masuk akal. Mana kena mati, didusi ben sah, disolati. Nak orang didusi ora oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid kata Nabi ora usah didusi. Padahal ada sebab najis yaitu
kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya sami'na wa ta'na. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ra beda. Wong Nabi sing duwe Islam bedakno ya pokoke sami'na. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis yaitu mati. Tapi Nabi ngendikan suci yo, suci. Lah itu disebut an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah apal Bukhari nek dadi ulama. Ben roh nak utekem kadang beda mek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem aja uteke Nabi ngono lho maksudnya. Lho Nabi ku unik lho. Lho kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya, logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Memang utek wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini, tak contohno. Mesti kowe iku keliru. Ya umpama bener mergo tak ulang asline ke keliru. Misalnya contohnya ngene, kula niku melarat misalnya. Melarat terus ketika proses melarat itu ditolong Mustafa, Ruhin, pokoke ditolong terus. Nanti aku sugih. Barang aku sugih, aku nak di dhuwit tak kena Mas Abu. Ya saya ngerti duit tak kena Mas Abu. Lah terus Rukin Mbak Mustafa ini kena pembisik. Wah, Gus Bayu anti sejarah, anti masa lalu. Mau melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini Abu. Meneh mapan terus digo wayah bareng malah cangkeme dok didi. Mergo ana kiai iku dhisik salami templek terus bareng wayah nyalip templek leren. Alasane wong nyata ora fitnah, nyata ya. Perkarane salam templek wasemane mangsa aku dienggo nggih pondok ta apa jebule dienggo wayah kene sing nyalami templek ra wayah kono. Iku langsung dinten. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ana kiai sing nasibe ngono. Ya kiai sing latihan sing papan atas iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal ning Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah, itu sahabat gak kuat akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah sing rumat sapa? Orang Ansor. Wah, dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi njaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang enggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita anak sugih ning keluargane. Karena orang Mekah itu keluargane Nabi. Nabi dengar itu masyhur itu. Nabi dengar itu dan Nabi enggak tersinggung. Terus orang Ansor dikumpulkan semua, masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terusno wae nganti mati. Lah nek kowe njaluk tak kei, berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuwah, wis ora ngarep wong diutek ngono agak Nabi. Akhirnya lho iki lho bar heroik kok turun pangkat tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera. Lho wong sing di selera waras, biasa nulung Nabi, kemudian pas Nabi wis fathu, wis keren, wis sugih kepingine njaluk Nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan, pas Nabi sepuh. Kowe Nabi gak ileh, dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras lho maksudnya iki bakas. Lah Nabi gak kepengin wong Ansor sing wis keren ngono iku ndek pangkat njaluk, saka ngekeki kok guri-guri ndek pangkat njaluk. Nuwangis wong Ansor, nuwangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wis sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus noe nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng Nabi saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong sing mbok kekno aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul toh ya ora tak nggo kepentingan pribadi, nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Kuba macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh. Padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Aku gedekno Islam ya tak kena Mekah-Mekah iku bendo gelem Islam to, Islame sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Radina qismatan terus masyhur.
Mpun Nabi kula ridho, mpun jangan atur piye mawon kula ridho. Ya, tapi wong saiki kan pikirannya LSM kabeh. Ngrasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab ambek Ruhin. Ruhin itu melarat sarapan tak kei dhuwit tak kei misalnya. Bedino awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti. Kanca kok ngono. Wis bedino di rumah iku cek gak trimo nak wong Jawa. Kowe di kanca akrab melarat cek sugih ku kaya majikan. Lunga ora mbok jak tersinggung. Akhirnya kene kanca tapi ngeke alasan, sepurane ya aku lunga tapi rada aja aku mbek bojoku. Misale ra mbek bojoku sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i, kanca top ku kanca sing ra perlu penjelasan. Nek perlu penjelasan ku gak kanca, perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat, sing suudon ku dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Dadi duet kebodohan itu biasa. Dadi misale mau sing melarat wong komplain, wong lunga ning Jakarta mobil kosong kok ora dijak. Lho ngene ku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lagi milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno nabi ku beda carane. Kok kula cerita nabi ku beda. Dadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, sausé diangen-angen masuk akal. Ya tapi kan angel dia akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nek ana wong kok mulya banget. Itu jarang dikei itu. Jare Nabi itu kan kancane jenengan, kok ora tak mbokei sing iku Islam anyaran mbokei jare. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing dikai adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ono ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin ora ono. Masa saiki ora ke salah kaprah malah ulama ejo zakat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innamas shadaqatu lil ulama il amilina wal auliya il muqarrabin wasyuhada wassalihin ya ora ono. Iki kan orang-orang keren kudune dengan Islam memberi kok malah bola teh mendapat. Tapi ilmu koyo kula niki wis langka padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan mesti mungkin kula mau nerjemah apa sing didhawuhna Nabi teng hadis-hadis sahih. Itu nubuwah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuwah pun Nabi nerangno itu udah gampang. Nah itu memang kemampuan disebut uti itu jawami al-kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. Uti itu jawami al-kalim. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman. Kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah, happy. Orang-orang Ansar mulai khawatir. Dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi. Pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan, minduan orang Mekah, orang Medina nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawe lucu Nabi. Dawe ringan nih, Jong. Delok wong-wong sing tak kei wedhus bar mulai nggo wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya mulai, sing seneng unta tak kei unta ya mulai. Engko kowe mulai iku nggawa aku. Wa tarjiuna antum bi Rasulillah ila rihalikum. Atardona ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah bar tak kei mulai. Terus kowe kok mulai nggawa aku marang Madinah. Kowe milih ndi nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Wah, gemile go jenengan pun gak kena kabeh pun. Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Iku masyhur hadis itu. Atardona ayarji annasu bil syati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah itu tak kei dhuwit mulai. Kowe mulai kok nggawa aku. Mulane Rasulullah akhirnya badhe Fatih Mekah kembali ke Medina. Wong Medina sewenang. Wis donya kekno Mekah Nabi. Penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah. Lah cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Meneh partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kepentok akeh meneh ngamal akeh. Nah, teori seperti ini nubuwah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahla badrin sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, mau RW. Do protes, ya ana sing protes. Ini gimana?
Jadi Abu Bakar mulyane wong Badar iku wis mulya indawa. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuwah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak Kang wong dilatih derajat dunya. Misalnya ngeten contoh semaling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat isya lah nek tahajud kita ora. Isya lah misale. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Saya lagi itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump dura tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud. Atau orang yang iman kepada Rasulullah SAW. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahlu badrin itu sudah, ahlu badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran, bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu, ning donya CRT, CRW, cek pengurus ranting, wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahlu badrin, jangan kamu rayu. Melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula. Misale kaya kula ngenten. Kula misale kecelok wong alim. Kok misale kula dadi RT ora tersinggung meskipun lurahe ruhin. Cara kula biasa wae. Ben donya pek ngono. Barang donya pek wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambang rasa soleh, tambang rasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasine akhirat malah dunya. Dadi zaman akhir kok maju. Tapi ya pantese kacau manjen zaman akhir. Enggak masalah manjen pantese kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunya kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Rodina billahi kisman apa lana ilmun walil a'da'i malun. Kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akhirat lah, sementing kita untuk napa ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan, ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Dicara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalek sing ra kiai mu sangon 2 juta, kalau ora tersinggung, wong barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridane Allah. Ya wis mulang mari ridane Allah. Cek entuk dunya cek ora wis seneng wong mulang mari entuk ridane Allah. Barang mulang wis suwi puluhan tahun krungu ana mubalek mau pidato 2 jam entuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho iku lama opo? Iku duti PHK iku ngono. Nek wis ulama wis bangga mek mulang mari ridane Allah titik wis. Nek golek ridane Allah ya wis donya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nek ngomong tok lho ngene iki ora paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faraja Musa ila qaumi ghadban apa? Asif ghadban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku wes kacau. Misale kowe Qur'anem fasih, makhratem fasih. Mbok mulang musala santrine loro. Ana ora pati fasih nggih TP iki gedhe, lewaris, wisudane gedhe entuk dhuwit akeh gremeng. Gak fasih kok dihormati. Lah kowe fasih golek ridane Allah apa golek dhuwit? Lah golek dhuwit ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh. Ikhlas kok ora menisan. Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah anak kowe wis derajate nubuah ngene iki, iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kok no Habib Syekh iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Ini kados laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala ta'ron nam tu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laula kaya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah, ma toba aisi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya.
Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajarane Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Lane wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredaksana wala taron nam tu taron maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah saya kalau sujud itu nyanyi-nyanyi. Maksudnya nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh sari wangi ngene jujur rezekiku angel kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, somben nek ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi donya sak isine. Karena orang yang enggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud kuwi bolak-balik, traweh tok sujude ping pira? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luwih. Kan tarawih iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujude piro? Pindho ya? 40. Iya. 40 tapi ratu maknina war. Bingung ngono. Kula nak tarawih nang makmum, perkarane ana salah ben takok pangeran. Hak sujud kok ngutang kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam. Mulane imame yang diburu sebenarnya. Iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutaba'atul imam. Makmum wajib anut imam. Dadi asampean tak kok pengiran. Hak salat cepet ra tumanina. Imame Gusti. Kok kan wajib anut imam. Hari imame takut. Imam, kenapa kok cepat permintaan pasar? Bebas hisab. Lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong ana-ana ora trawe takok, sing cepet ndi. Ora kok sing apik di. Cepet di. Wong kula ate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi ku suwi iki. Sing guri-guri langsung lho kecewa deh. Mestine imame ku rohen jebule wong sepuh. Wah, ojo pindah. Kula nganti saiki ora tau ngimami traweh. Perkara niku kula ora siap tanggung jawab dadi makmum wae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuwah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedaya engkas yo mati. Ben sale umur paling rata-rata 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa, punya jabatan enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih sing melarat dunia. Tapi identitas sejati kita disuruh hidup karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara ra sepeda motor, perkara ra sugih teko eleke ngono. Berarti sujud itu mrung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Lah itu nubuwah. Mulane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan. Nah, azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan salat. Nangis Nabi seneng terus tanah warawaju. Ta'anna hakit atu samsun. Nabi terus kowe tok seneng, bar ketok sumpek diundang Bilal salat tuh seneng. Arifna ya Bilal, arif ngeke istirahat sira nak ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal lang salat cepet aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap salat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi salat, ketenangan jiwaku itu saat salat. Umate ta lagi muangan ora kentong. Waduh. Ora kok yo syafaat iku piye sih. Ya tapi ora Nabi wis ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane iku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat arifna ya Bilal, kasih aku istirahat.
Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik sing ning ngarepe manis gurine bodoh niku itu kan tegangnya luar biasa nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang mlebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko arifna ya Bilal terus sowen. Udah kalau salat itu Nabi. Nyawaman ketok nyawaman. Saking nyamane nak maca 200 ayat kaya. Wani ke makmum Nabi, pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam, tes-tesane ngono, wani iki. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokrama, model jejeran, model. Padahal Wonokrama wis apik. Wis standar ya. Wong roh taweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokrama Kudus wis apik wis. Blitar piro? 8 menit. 7. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman yo ora mate Nabi Muhammad. Rumate Yusuf sapa sing tukang nggawa Raja Bilqis Asif bin Barkhiyah model kilat ya. Nah kula ngoten yo ora tau iku piye karepe kiai piye. Tapi aja mbok kritik saiki wis ora. Sawise dikomentari wong akeh 7 menit. 7 menit 7 dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? 7 dibagi 20 piro? 2 gak nganti, Kang. Hah? 7 dibagi kan 20 rakaat dibagi 7. Hah? 2 koma ya? Berarti per salam itu berapa menit? Kok ono lho Kang. 1 menit to. 1 menit 3 rakaat. 1 menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf. Terlalu ya. Makmum Nabi lo seweru 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik sing makmum yo asik padha pahame padha saleh diame napa. Bar dosa wenang bar salat. Mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fi shalat. Oh iku yo keren, napa? Yo ana sahabat iseng jajal. Jajal mektoni sinten salate Nabi. Ah ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi Mas. Barno sik tinggal ngopi, cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misale kowe nyaman, misale sak Said Ali Zainal Abidin itu beliau 1 hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, kenapa engkau sholat 1000 kata beliau itu gini. Sakjane aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan. Jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, gini ku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, terus takbir meneh takbir syukur, sholat neh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Matur nuwun Gusti, wong wis ribet urusan dunya, urusan batil, urusan gento, kok jenengan nakdir kula sholat, syukur sholat meneh wis 6. Kalau nanti jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan nanti bang kowe. Aku tahu sholat ranjarak itu jadi 100 rakaat. Pokoknya sementing wis tahu. Dalar rapati sewu makomera sampai sampun. Tapi kan tahu, maksudnya tahu gak terencana sholat 2 rakaat. Kalau isek kangen pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys. Pokoknya seperti itu. Baleninnya ya iso kudu harus isek, kudu bronto ke pangeran. Yo terus kesel nang dina kowe bayar kon 1000, 20 wae. Tapi kowe tak latih carane nikmati salat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia pernah sujud. Dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang masar. Delok wong-wong bathuke ana cap sujud ta ora? Mesti ora irenge lho, maksude nur. Ora ana ulama sing darani masalah bathuk si apa?
Asar sujud itu apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani simahum fi wujuhim min athari sujud itu padha be ayat yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajahe kok ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah niku. Sajadah to, misale sujude wis wilah nek sajade wapi empuk menawa ketoke ora ngecap ketoke. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetep cangkemmu apik. Kiai sing-singnya aku. Mak aku cerita aku masalah sajadah. Kok mbok mester bareng. Oh, watu bareng. Wong hasud iku. Ndak artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat siapa yang benar siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min athari sujud. Yu'raful mujrimuna bi simahum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Bathuke ora ana nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok bathuke ana nur simahum fi wujuhim min athari sujud. Nah, dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu. Kowe sujud kok kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kalau nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh kalau nak sujud sewenang tenan. Senajan kalau orang-orang sholat sunat, tapi sujud kula niku kualitas A. Mergo tak nikmati tenan matur nuwun Gusti jenengan negdir kula sujud. Ini identitas saya. Sampeyan delok teng kene kitab Said Zabidi sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampe huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu, kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah gak tumaknina iku apa-apanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Ayo sebut wala taronam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Tapi kowe kan ora. Waneh. Islam waneh, wis aneh-aneh. Cara akal nubuah. Maksudnya balik iki cara akal. Wah, berhubung akal ora nubuah ya wis ngene iki wae urip sing ngene. Pokoke poso, buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Pokoke kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri, bareng imame salam wis prowencing terus aduh, cek eleng kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir ra tak tampa, yakin ra tak tampa. Ya tapi ya kowe umat Kanjeng Nabi, ya muga-muga disyafaati. Engko aku tak sing matur, pun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid raweh. Ngono gak dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan niku. Bandingane dugem. Ampun badheno putune jenengan Said Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriko lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik alhamdulillah. Dadi golek musa sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no. Tapi setidaknya ngeten nggih, kula kan sering sinau kitab karangan Imam Syafi'i. Memang itu kitab fikih, artinya kitab fikih, tapi dikarang oleh imam yang masih orisinil. Dulu fikih zaman era itu ndak kayak fikih era sekarang. Fikih itu ya nikmati isek mbek pangeran dulu. Sehingga kata Imam Syafi'i, bagaimana Anda ndak nikmati sujud? Nabi itu kalau mesti sujud sampai mengatakan sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asbi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah telah sujud kepada engkau, wajah saya, darah saya, sumsum saya. Itu sampai disebut sajadalaka waj'i wa sam'i kupingku, wa basori mripatku, wa mukhi sumsumku, wa asbi ya bangsa sumsum, wa pokoke bangsa ngono, wa sya'ri rambut ingsun, wa dami darah. Karena yang ingin kita sujud itu semuanya. Sampai disebut semua oleh Nabi. Saking asiknya, inginnya semua identitas yang pada beliau itu semuanya sujud lillahi wa Rabbil alamin. Karena itu nanti yang jadi identitas. Saya ulang-ulang lagi, itu yang jadi identitas. Lah wong sing dadi identitas kowe saenake dhewe. Sujud traweh kok mok taltul iku cara ditok iku ya ora ben ketara bentuke.
Jadi misalnya jenengem Ruhin, terus ngetoke ning kertas ora sik sithik iku mau kena eretok. Tapi nak sujudem tenang, oleh masang ya tetek. Iku ketara tertulis Ruhin. Ki bayangno iki lho tok-tok ning kelurahan iki lho. Stempel ya, stempel. Ana tulisan Ruhin. Terus mbok tok kaya wong sujud pas traweh. Crit maling kena eretok. Engkau kena enetok. Jadi pas ke matur pengiran, kula nate sujud Gusti, ndi tulisane? Kan gak nempel. Tapi nak sujudnya iku tenang, ditekan. Mulane syaratnya sujud kan ditekan kan? Lho nggih, tengene kitab-kitab fikih syaratnya sujud anggota 7 ma'atahamulin yasir, tekan, paling tekan, tenang, tumaknina, maca subhanallah ping 3 terus donga supaya ra mlebu neraka suwe-suwe tapi ya pokoke donga terus ditarik, tertulis Ruhin, kan jelas. Tapi nak seret kena eretok, atau seret kena enetok. Iku terus mbok matur malaikat Malik, "Ini nate sujud." Ndi buktine? Eretok ora mesti kuwe. Iki inisial iki jenenge ora. Ya tapi nak traweh wong salat sunat wae ya ben ngono, ben tetep ngono ae. Kula lam sale do suwi ya keberatan kula lan. Tenak teng mriki nggih lumayan lah. Sing Blitar no sing masalah. Teng mriki umume teng mriki ya lumayan. Kula yen ate makmum teng Wonokromo nggih sae, teng mriki nggih sae. Nak teng Blitar ape kula jajal. Kalau pacar pas menika ya ape melo. Jajal. Tenan to orang TV-ne provokasi. Kan iso wae fitnah ya. Tapi kita ora fitnah ya. Kalau tak tangklet tonggone, tenan nih, nggih Gus tenan. Kalau nate derek bar, wape husnudon malah mbok warai. Ya, jadi kalau suwon beberapa kadarnya kita pernah berpikir nubuah. Dia napa pernah berpikir napa nubuah. Berpikir nubuah tadi, misalnya kowe sering ngekeki kiai, apa ngaturi habib utawa ngaturi wong yatim. Suatu saat cah yatim iki sugih. Rungono nggih, cah yatim iki sugih. Terus cah yatim iki sugih lali kowe ngekeki wong liya. Kowe kudu bangga. Piye-piye kowe posisi ngekeki heroik. Kowe arep-arep berarti dadi pengemis. Kowe ikhlas bar mantan heroik saiki dadi pengemis. Mau perkara sing tau mbok rumah dadi wong kan lucu. Zaman cah iki yatim larat kowe ngakak-ngekeki dhuwit bareng cah iku dadi wong sugih kowe njaluk. Kok ora isin bar heroik kok medun pangkat dadi pengemis. Tapi isin nemu krana Allah Subhanahu wa ta'ala. Iku carane berpikir nubuwah. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Kan berarti akhirnya dia udah tundat. Cileke tak rumat bareng dadi wong lali wong ngekeki wong liya. Iku jenenge kan undat. Mestine ki tetap biasa saja. Nah, soal kok Allah nekdir cah yatim iku digerakno atine luwih eling kowe, lha iku jenenge rezeki min khaisu layah tasib kowe putus asa gak arepan blas, putus asa sama sekali gak tomak blas terus cah yatim iku tahu diri ngekeki duwe ya tampa, tapi iku min khaisu layah tasib. Mergo kowe gak terlintas blas. Kayak aku ini misalnya mulang Ruhin, kan aku ikhlas. Suatu saat mati Ruhin sugih. Terus golek aku, Gus tak duit 10 juta. Wah aneh kan. Aku mau kaget ngono kan yakin malah mati ngono. Kok aneh. Tapi kan mihaisul layah tasib kan aku wis putus asa dikeki wis putus asa. Lah iku nubuwah. Ini jenenge napa? Nah, orang Ansor itu dilatih seperti itu. Sampai ketika kepemimpinan ba'da wafati Rasulillah, wong Ansor pun gak untuk jabatan, sing untuk jabatan wong Muhajirin. Abu Bakar ketua, Umar wakil, wong Ansor gak untuk blas. Ketika ada yang usul, ayo kita minta jabatan. Jari mereka sing tua-tua ojo, kowe ngamalem kulillahi ta'ala. Kene biasa dipimpin Nabi, saiki ben dipimpin Muhajirin. Wes ta sing kulino tawaduk biasa dipimpin tetep wae dipimpin. Kowe iso kaya wong Ansor. Gak iso. Mulane ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor. Zakaria Al-Ansori ku wong Mesir, dia menamakan diri Zakaria Al-Ansori. Imam Qurtubi yo Al-Ansori. Mergo ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan, Nabi zaman sugeng ngendikan Allahumma arhamil Ansor wa abna al-Ansor wa abna abnail Ansor. Mergo Nabi tahu nanti orang Ansor itu tidak cakap mimpin, yang cakap itu orang Quraisy. Padahal Nabi utang jasa ambek wong napa? Ansor. Mulane delalah wong-wong top iku mesti ana darai Ansor, nek ikhlasi mbah-mbah. Termasuk Abu Ayyub Al-Ansori, sok ben turunan Salahuddin napa? Al-Ayyubi wong darah Ansor sedanten. Sakniki mboten Kang tambah berjasa, tambah ngrasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik. Ngajine wae ngaji ikhlas, kelakuane gak ikhlas blas. Harus dilatih, dipaksa. Lho kula biasa ngomong be anak kula masih cek cilik Hasan sering kula kandhani.
Nanti kalau kamu jadi orang ya biasa sama murid-muridnya bapak, yang anggap aja temannya bapak, jangan merasa berhak ya pak. Saya dulu ya dilatih bapak saya seperti itu, sama murid-muridnya bapak saya hormat, tidak merasa nuntut bapak. Karena bapak saya ngajar itu ikhlas, saya ikhlas. Nah soal ada yang tahu diri ngamal itu urusan mereka, tapi itu kita sudah putus asa. Sehingga kalau mendapat itu kategorinya rizki min khaisu la yahtasi. Tapi nak ketoma kan jangan pengemis ya. Lah iku nak kowe wis iso ngono berarti kamu menyingkirkan pikiran kamu demi pikiran nubuwah. Lah iku wis nglakoni an-nabiyyu aula bil mukminina napa min anfusihim. Jadi mendahulukan apa yang diajarkan Nabi ketimbang yang diajarkan dirinya sendiri. Dan itu harus kita latih. Lane fikih Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika digugat tadi, mani kalaupun suci itu lewat jalurnya uyah itu najis. Berarti mani mutanat. Kata Imam Syafi'i ndak. Senajan to cara kias ngono lah wong Nabi ngendikan suci kita sami'na wa ta'na. Bang, itu berarti anak kadi laisa li ahadin ba'da Rasulillahi qaulun, kalau Nabi ngendikan siapapun ndak boleh berpendapat yang beda meskipun dawuh Nabi nyulayani kias jali. Kias jali kias sing jelas. Yang karuan wong jalure uyah najis kok diliwati gak najis kan yo aneh cara kias kan. Yo aneh kan mestine melok najis. Tapi Nabi sing ngendikan wis pokoke sami'na atau meskipun nyulayani kias jali. Ya wis. Malah enak ra najis. Nah, mengko nak mani najis kowe yo najis lah. Soal kowe mati didusi iku najise cara madzhab Malik mergo mati kaya sapi iku suci nak mati najis weh. Lah sebab berlogikane setiap mati iku najis. Tapi ketika wong syahid Nabi ngukumi gak usah didusi ya sami'na wa ta'na. Ora usah brengkel. Dadi paham. Paham tenan to ora? Pokoke muni paham ben gurune seneng paham. Kayak muni ora paham mergo jujur nyusahno guru. Muni paham bodoni. Nggih paham. Maksudnya paham nek iku penting misal balik ora kudu. Dadi ora kudu paham detail, paham nek niku penting. Ora detail-detail lah. Pokoke tau krungu napa? Tau krungu. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman uskuru ilinga sira kabeh nikmat wa nikmate Allah nikmat alaikum ing atase sira kabeh. Kula nu gadah kitab Musnad Ahmad nggih. Rungokno niki, kula gadah kitab napa Musnad Ahmad. Imam Ahmad iku satu-satunya ulama sing nate dipenjara lama gara-gara dipeksa darani Quran napa makhluk nggih. Quran napa makhluk. Singkat cerita itu, ini cerita ya betapa nubuah itu terwarisi. Musnad Ahmad itu kitabnya 14 jilid. 14 jilid itu sak jilidnya niku besar sekali. Kalau Bukhari kan jilidannya kecil-kecil, itu mau papat. Kowe delok Bukhari wis mriyang, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Jilidane gede-gede. Iku dhisik zaman Imam Ahmad Sugeng, kertas dhisik kan gede-gede. Terus nulis wong dhisik gede-gede iku dimot unta ora kuat. Saiki kan tulisan kan cilik-cilik. Riyen kertasnya sak meja-meja ngeten iki, Kang. Terus tulisan niku yo kayak delok film Cina lho, Kang. Tulisan kan gede-gede. Imam Ahmad itu ini tak warai zaman beda ya. Saking lamanya meriwayatkan sunnah Rasulullah itu otak beliau, cara berpikir beliau, hati beliau itu ya persis Nabi. Ya tentu persisnya orang Nabi ya paling ya seperti itu, tapi hebat lah walhasil. Dia itu ada pengumuman. Siapa saja mengatakan Quran itu qadim maka akan dibunuh. Semua ulama sudah dibunuh banyak zaman itu. Sudah banyak yang dibunuh, dieksekusi mati. Imam Syafi'i milih tindak Mesir, melarikan diri. Dibangkut dipatah ini ora iso mulang satu. Ahmad bin Hanbal itu ada penasihatnya itu bilang gini. Ya Ahmad, kamu ini imamnya orang, jangan mati. Mendingan ngakali muni apa? Makhluk atau hadis, yang penting selamat. Waqat qala ta'ala wa taltulku bi aidikum ilat tahluka. Yang andani ya wong pinter. Allah sudah ngendikan bahwa seseorang enggak boleh menjatuhkan diri dalam kehancuran. Sajane masuk akal, wis sadok bodonilah kowe muni Quran iku hadis utawa makhluk. Jare Imam Ahmad takok ngene mbek penasihate. Ya koncone lah kados kula mbek jenengan kanca. Temannya ditanya gini. Jika saya mengatakan Quran itu makhluk atau Quran itu hadis, kemudian lihat itu orang sebanyak itu ribuan orang di depan Khalifah Ma'mun mencatat bagaimana komentarnya Imam siapa?
Ahmad. Karena kerajaan dulu kalau mentakzir orang itu di depan umum, memang aturannya gitu. Yang sekarang melakukan itu ya Aceh. Aceh itu kalau ada orang pacaran atau perempuan ketat, itu kan dicambuk. Nyambuknya di depan umum apa enggak? Di alun. Memang aturan hukum Islam sebenarnya seperti itu. Jadi hukuman supaya fair itu di depan umum. Makanya disebut wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Paham ya? Jadi aturannya memang azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atajal dahwala ta'khudkum bima rafatun satu seh wal yasyad adzabahuma ta'ifatum minal mu'minin. Jadi kalau ada takzir harus ada sekelompok orang yang Makanya kayak di Arab Saudi kalau ada kisos apa kan yang masjid kisos ya di teras. Karena memang supaya ada saksi. Lah yang mirip bener tuh Aceh. Aceh itu kalau mencambuk orang pacaran di alun-alun apa kan nyambuknya kan di depan masjid terus di podium kan disaksikan orang banyak. Karena kalau ndak nanti kong kali kong mlebu jero kayak duit muni ditaksir aman. Ngarep-ngarep kan kayak sokong. Singkat cerita semuanya nunggu. Ahmad Hamal tanya, mereka itu para pencatat omongan saya. Udilluhum am tadunahum. Apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk? Saya ulang lagi. Udilluhum maksudnya udilluhum, apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk hanya demi keselamatan satu nyawa yang bernama Ahmad? Penasihatnya mulai ngeber. Jangan ballatudilluhum. Bahkan kamu jangan menyesatkan. Akhirnya Imam Ahmad itu mantep. Aku milih mati daripada aku salah ngomong wong sesat kabeh darani Quran itu napa makhluk. Pas ning perjalanan itu ning perjalanan itu ketemu maling. Maling ya nabi ya kadang. Malingnya ku lucu. Ya njen hidayah itu kadang ya untuk maling barang, maling kaulane pangeran. Ya Ahmad jar. Ngadanine lucu. Ya maling jan preman maling. Ya Ahmad jar. Kowe rak jare wong sing terkenal alim iku. Hakadha qalu. Yo kata orang-orang sih aku wong alim. Ora muni yo hakadha qalu. Ya mereka ngomentari saya aku alim-alime wong. Hakadha qalu, mereka mengatakan demikian. Kowe tak critani. Aku iku maling. Wah digepuki polisi iku ora ketung 1000 pira. Tetep tak pertahankan. Padahal aku bodoni yo maling tenan, tapi demi aku bodoni wae sanggup dijilid ping 1000. Kowe demi hak buang kene ora kuat. Diciper kok gak mbek maling. Wah Ahmad Hambal itu tambah semangat siap dicambuk mereka maling wae demi batil wani aku demi hak kok gak wani malingnya ya preman aku biasa bodoni orang maling tapi ngaku ra maling ditutuki terus ben ngaku tetep ora ngaku padahal demi batil mosok jenengan demi hak rawani. Mulane kata Imam ketika dia dicambuki bahkan ada 2 unta yang satu bawa kaki satu yang satu kaki satu berjalan berlawanan Ahmad Hambal pingsan. Setika sadar dibegitukan lagi berkali-kali pingsan lagi. Ahmad Hambal jare lam azal qaulu zalika sarik yu'allifuni. Aku iku ora gingsir-gingsir ndongakno maling iku. Mergo kata-katane iku mengiang-iang ning ati bener. Dadi Ahmad Hambal pasti penjara sing dieling-eling nasihate maling mau gitu. Lam azal atarhamulahu Sulaiman Hambal aku ora gingsir-gingsir ndongakno maling mau. Cek mandine kalimate. Menawa malingnya bariku dadi wali mergo didongakno Ahmad bin Hanbal. Nah ini seperti ini itu sudah nubuwah. Nak nuruti fikih formal, saya ulang lagi nuruti fikih formal, Ahmad bin Hanbal boleh bodoni mergo ana ayat wala tulqu bi aidikum ila tahluka, jangan jatuhkan diri kamu pada kerusakan. Padahal dia jelas kalau mengatakan Quran qadim dia dipenjara, dia dibunuh. Tapi kata Ahmad bin Hanbal, tapi kalau saya mengatakan kemudian orang mengikuti fatwa saya dan dikira benar, maka udilluhum, saya menyesatkan mereka. Apa saya harus menyesatkan mereka? Kata penasihatnya ya sudah. Tafadhol ya Ahmad. Akhirnya malah Ahmad milih mati. Tapi jenenge wong keramat bareng disiksa berkali-kali gak mati. Pas jeda 3 hari khalifah mati. Khalifah mati diganti khalifah yang sangat menghormati Imam Ahmad. Barang menghormati dekne didadekno qadil qudot, dikai dhuwit, dikai penghormatan, duwike cara saiki miliatan. Ahmad bin Hanbal gentenan nangis. Ya Allah, apa seperti ini engkau memperlakukan kekasih kamu? Ternyata balak dihormati luwih gede. Kula riyen disiksa pun kiyat, tapi apa saya kuat disiksa di dhuwit? Akhirnya ditolak. Ya Allah, saya kuat menerima siksaan itu demi engkau. Masa saiki dikonversi dadi dhuwit.
menolak juga. Menolak di penjara mergo mau hadiah. Jadi penjara ping pindho. Nak kowe kan gak barokah. Maksud duwe is barokah. Barokah mbahmu. Orang dulu karena mereka itu nubuwah. Nubuwah itu disiksa yo fitnah, duit yo fitnah. Nah, kowe kan ndak nubuwah, disiksa lara, duit empuk. Wis pokoke ya tapi ora apa-apa wong kowe ra Imam Ahmad bin Hambal, ben sing bener ya sing ngono-ngono iku. Ahmad bin Hambal hujjati fima baini wa bainahu. Kula alhamdulillah termasuk gadah kitab Ahmad bin Hambal kathah. Jadi kitab Musnad Ahmad itu regane 2.700.000. Niku kula gadah kalih. Karena saya diadat kitab niku 2 percetakan, 2 penerbit. Kuatir kula kalau satu penerbitnya ada masalah, saya bisa mengakses penerbit yang apa? Berbeda. Misalnya kalau naskahnya kurang apa? Jelas atau ada masalah. Kan kadang ono masalah, kok ngene tenan ta ora, terus mungkin di naskah lain ndak. Kue Arba'in Nawawiyah mudhe sak naskah, padahal regane 5.000. Apalagi kayak Ikhya itu punya berapa ya? Cetakan Toha Putra lokal punya, DKI Darul Kutub Ilmiah punya, cetakan Darul Hadis Al-Qahirah punya. Semakin kitab induk samalah punya banyak cetakannya. Karena tadi jagani kalau ada salah naskah atau ada beret atau apa yang enggak jelas, saya bisa ngakses. Al-Quran ya juga sama seperti itu. Makanya dulu ada Mushaf Utsmani itu sampai 4, Kila sampai 7. Terus jadi qiraah apa? Sab'ah. Karena ya tadi logika lughat itu kan beda-beda. Dan itu kita butuh. Misalnya nusron ada yang apa? Busron. Ya maknanya sama. Tapi kan naskahnya memang enggak masalah itu. Secara lughat memang seperti itu. Dan Nabi memang membolehkan dibaca dengan 7 apa? Cara. Kue kober itu ngono. Karena saya pengagum Imam Ahmad. Karena itu otaknya, pikirannya, mentalnya sudah nubuwah. Pikiran dia paling ketika saya heroik di dunia itu adalah kenangan terbaik saya saat saya di akhirat. Nah, menurut saya sekarang yang paling mudah itu kan sujud. Sujud itu enggak ada yang nyalahkan kamu. Paham ya? Negara juga enggak melarang. Nak kowe demi heroik terus jadi ekstremis kan orang mesti syahid. Semua itu kowe ora penggemar. Bareng ditembak ora ono sing kenal malah gak keren. Tapi nak sujud kan gampang. Semurah, mudah. Wis gampang lah pokoknya gampang. Mulane kula seneng nek ana cerita-cerita wong kabudut sujud dihormati, seneng lah. Meskipun kowe ora pernah pas sujud, ngel-ngelo wong. Ngurang ibo-ibo. Nanti malah repot kabeh. Ya dadi kula warai iki, carane berpikir nubuwah wau nggih. Bayangno itu identitas kamu di akhirat. Tentu setelah kita di akhirat ukurannya napa simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman uskuru ing sira kabeh nikmat Allah nikmate Allah alikum ngatasi sira kabeh. Idza nalikane teka kum sira kabeh apa junudun apa pasukan. Pasukan minal kufari sanging pira-pira wong kafir. Ini perang Khandaq. Mutahazibuna tur koalisi kabeh. Utawa ngepung kabeh, balanan kabeh. Cara saiki koalisi kabeh. Napa balanan kabeh. Orang-orang kafir yang berbagai faksi itu semuanya sepakat nyerang Kanjeng Nabi. Ayyama khafil Khandaqi ing dalem dina-dina pas ngeduk Khandaq. Fa arsalna mongko ngutus ingsun, ngongkon ingsun rihan ing angin wa junudan lan ing pira-pira pasukan lam taro kang ora ningali sira kabeh ing junud. Mina malaikat sange malaikat. Wong sing iman kuwi kowe eling ketika Allah nyelametno kowe pas perang Khandaq. Yaitu pasukan wong kafir sing koalisi dihancurkan oleh angin dan pasukan malaikat yang kamu tidak melihat. Wa kana lan ana sapa Allah bima klan perkara tak malu kang lakoni sira kabeh iku basiron mirsani. Bita iklan tak maluna. Apa sing mbok lakoni iku misale min hafril Khandaqi yaiku ngeduk napa Khandaq. Wa bil ya ilan sebagian qiraah iku maca kelawan ya. Berarti wa kana wa bima ya'maluna basira. Nak bima ya'maluna maknani wa kana lan ana sapa Allah bima kelawan apa wae ya'maluna kang nglakoni sapa wong kafir iku basiron mirsani. Maksudnya berhubung Allah mirsani maka Allah mudah mengalahkan. Karena Allah mengenali trik mereka, tentu Allah juga mudah mengalahkan trik mereka. Mulane sik ra wajib lah cara fikih kowe wajib maca bismillah cara hukum tauhid. Karena tadi kalau kita tidak baca bismillah jangan-jangan kita meyakini mangan iku mesti wareg, nak ngombe mesti seger. Padahal kata mesti iki sing dadekno sirik karena seakan-akan makan itu punya kekuatan yang luar biasa.
paham sih kalau maksud. Malah bismillah itu penting sekali, sangat-sangat penting. Karena untuk menetralisir adat sing mulane wis pokoke bismillah. Mulane bismillah dari ulama sing pun usul kan Bismillahirrahmanirrahim kabeh maknane Quran disimpen Fatihah, Fatihah disimpen ning bismillah. Ya bismillah wis hurufe mok 19 sampe tau ngitung kan. Aku wong alim ora tau ngitung lah tetep ero. Perkarane ya maca kitab itu dadi aku pokoke bismillahirrahmanirrahim ku jumlahe pinten? 19. 19 iku disimpen ning bak. Wis 19 karek sithik disimpen ning bak. Kabeh ulama nyingkat bak iku bi kana makana wa bi yakunu mayakun. Bi sebab kekuasaan ingsun Allah kana makana yang ada menjadi ada wa bi yakunu mayakun dan karena saya saja yang akan ada menjadi ada. Jadi anak putune Ruhin ya saiki dalam skenario ne Allah. Mbah-mbah Ruhin sing dipilih iku ya dalam skenario Tuhan. Di bi kana makana wa bi yakunu mayakun. Lane kula suwun mbah pas mangan pas turu. Nak lali ya dibaleni ning tengah. Jare Rasulullah bismillahi awalahu wa akhirah. Jadi misalnya tengah-tengah mangan lagi eling, atau tengah-tengah jima, tengah-tengah nopo lah pokoknya sing iki kon maca. Ini penting. Karena tadi kenapa terus setan mutah-mutah tadi? Sebenarnya setan ini ya seperti kita kan biasa, jenenge wong ra di dhuwit ya ora iso ayem, wong nak ra mangan ya lesu. Mosok ape mangan donga. Kita kan sudah dengan entengnya ngomong gitu. Mosok wong mangan donga jenenge wiridan tok ya lesu nak ra mangan. Kita ini sebagai muslim biasa ngomong gitu kan lucu kan? Di saat yang sama kamu yakin Allah punya makhluk yang jenenge malaikat tanpa makan bisa hidup. Lalu kalau ada protes, tapi kan manusa, Gustiku malaikat. Lho bedane apa dalam mata Tuhan? Dalam pandangan Tuhan. Malaikat ya tidak berkutik. Malaikat itu siapa tuh? Makhluk kan? Bisanya gitu juga karena kekuasaan Allah. Manusa bisanya gini juga karena kekuasaan Allah. Tidak ada bedanya. Mana malaikat ya wiridan kebanggaan ya bismillah, kita ya napa? Bismillah. Itu disebut bismillahirrahmanirrahim. Nah tapi kita mau coba bismillah itu sebarang. Kok mangan wis mau menerukan barang mangan wis kita iwak pituk. Wah enak iki cocok sing ngono tok. Bae iku langgananku warunge cocok nak masak ngene. Iya cocok meneh ra bayar. Tambah cocok meneh. Kalau di kanca lomo tapi rada elek cangkeme. Ngerjajakno kancane tak enak-enak. Yo nyerap bayar. Lomo kok cangkem elek lho. Mun ya mulai saiki jogeman gak maca bismillah. Kok bismillah niku nyimpen bi kana makana wa bi yakunu mayakun. Mulane Firaun nganti jaduke ngono mergo nulis bismillah. Firaun mletene ngono mergo duwe ijazah apa? Bismillah. Yo Firaun sing terkenal. Mergo dekne ngerti kekuatane donya ku pangeran. Mulane Firaun akhire iman senajan imane ra ditampa apa. Mergo dekne ngerti kekuatan iku ngerti. Lah saiki lha carane piye? Carane gampang iki mau. Manusa iku wis kadung digawe pangeran. Ya wis ngene iki. Yaiku kersane Allah. Lah nek malaikat ora usah malaikat mbek iwake beda. Manusa nek ning banyu kok urip, mati ya. Nek iwak ning darat kok urip. Apa iwak iso nentokno fisike nek ning darat mati ya ora iso. Ngerti-ngerti nek ning banyu urip nek ning darat mati. Lah ke wali anak ning banyu mati. Ora sampe malaikat beda mbek iwak lah ya. Padha ora roh iwak ngalami ngono ya ora roh, kowe ngalami ngene iki ya ora roh, ngerti-ngerti. Berhubung terus dielem karena manusia bernafas dengan insan ngene-ngene, nak iwak manusia bernafas mbek paru-paru, nak iwak ambek insan sing gawe paru-paru ya sapa sing gawe insan? Ya sapa? Mana wong alim kok terangno. Ya sok kan nerangno pangeran. Dadi nak cara wong-wong sing wis usul mbek apa wis pokoke wis ngono iku pangeran. Tapi zaman saiki muni-muni pangeran ku jare gak ilmiah. Ilmiah semuni karena dengan paru-paru ayo repot. Kok sing bener ilmiah, sing goblok ilmiah lah. Akhirnya sing goblok ku dokter, sing bener kiai desa ayo repot. Wis sabar. Soale zaman akhir iku kula cara pantes tak ketokno tenan keramatku, tapi wong kok nuruti nafsu. Ya perkarane ngoten niku. Dadi eling-eling ya terus kula suwun tak latih iman cara Quran kan eling-eling awalan apa marra nggih eling-eling ansyaha awala marra. Dadi anggere ana wong kan iku kan ceritane tiyang kafir teko nang Kanjeng Nabi beto balung sing sudah membiru terus diremes-remes terus disawara wajahe Nabi mat mosok wis dadi balung kaya ngene tangi meneh iku ora akal-akalan Mat iku ora masuk akal.
Paham ya? Fa idza huwa khasimum mubin. Dadi manusa iku tukang para padu. Mergo pikirane wis ajur ngene ra mungkin dadi manusa meneh. Kanjeng Nabi dielingno pangeran kon nerangno ning umat-umat nak Allah iku kuwasa gawe sing sepadane iku. Awale salladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala ayakhluqa napa mislahu. Mosok zat sing iso gawe langit bumi ngono detaile ngono gedene tirimo balekno wong mati ra iso. Terus kon muni bala. Bala kuwi sakjane omongane kita jawab napa bala. Malane sakjane nak wakaf ki awale salladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala ayakhluqa mislahu niku wakaf. Terus bala. Bala maknane kita bilang napa bala. Asane iki ilmu ngeten iki mun mati. Ora mati piye sing NU sing biasa wiridan ngono nak mbok waca ping sakmene iku rezekimu jembar. Waca sakmene tolak santet, tolak bala. Dadi sing gedeng darani bid'ah, sing maca jebule mok tolak bala. Akhire wong alim kados kula tersingkir kan. Gak duwe fun kan. Untung ana wong bingung-bingung kok sampean ngaji ngene gitu. Lumayan go kegiatan nerangno. Dadi asline kula ya santai. Tekno wong tenan. Apa meneh wiridan Yasin ping 41 wis masyhur tenan. Keramat tenan jeneng wong sing maca Yasin piro? 41. Kula wae kudu kalah keramat mek sing maca 41. Kula de kanca wiridane Yasin 41 niku hari terakhir ini berapa tahun maca iku. Niku langsung lawange kebuka iso mlaku tok wali songo. Fi saatin wahidah saat itu juga. Keramat tenan saiki sugih. Ya barokah wiridane sudah mesti. Tapi sering kalau tantang, gue ngeremlete aku tak beredel keramat. Mergo iku kurang ngajar tenan. Aku ulama sing nerangno maknane Quran mbok saingi mbok wiridan 41 terus dadi dhuwit. Ya sempat pede. Lah jajal pede. Lah yo nak wani jajal. Mikir nek sesuai. Ketoke kalah kula Gus mboten-mboten. Wadah tak wancam tenan den, macam-macam beredel tenan kowe. Quran turun ra kanggo ngene iku. Andai kan surat Yasin menjelma dados iso diskusi mesti mihak kula lah. Artine sampe tak omong Yasin jenengan kanggo jan niku dadi dhuwit, nek gage kula dadi ilmu terus wong seneng pangeran. Nah ono bener kowe mesti ngoten kula keyakinan kula ngoten melane kula niku dadi. Mergo kula sing iso nerangno ansyaha awalamar. Dadi wong kon eling awalan apa marra. Ya mun ngandel kula. Kula bolak-balik nerangno nek sampean ra iso diterangno api-apian ya tak terangno elek-elekan. Ya elek-elekan kula nerangno ngaji teng pundi-pundi kula mboten bosen ngeling-elingno. Wong nak roh pupune wong wedok ta roh susune iku syahwat. Oke, misale iki sahabat. Tapi nak wong alim kados kula ngerti, ya sesuai awal amarroe. Misale ruhin bae bedigasan ngene, roh pupune wong Afrika udo sak susune ketok ke syahwat ta ora? Gak syahwat. Mergo awal amarroh ruhin didesain iku desaine organ-organe sarape ora iso sawat wong Afrika. Saiki nek ngono sawate krana roh susu apa krana awal amarrah? Krana awal amarrah. Buktine padahal ada kaidah. Jenenge wong lanang roh susune wedok mesti sawat. Saiki rohen dudono susune wong Afrika. Sawat ora kena sawat yo parah berarti. Tapi masalahnya takok wong kelainan kok dijawab repot. Gak jawab. Misal ke Melayu apa ora? Melayu, jare Melayu. Tapi orang Afrika, nyatane kula sering ndelok ning TV, Miss Afrika diperkosa. Jare wong Jawa, ngono dikekno aku ora gelem kok nganti diperkosa. Mergo desaine awala marah. Ya begitu juga masalah pitik. Nggih ngono kula mun nyontokno bolak-balik. Tae wong didesain nek roh tae wong jijik. Tapi cara pitik iku pizza, menarik. Ya pancen awala marah wis beda pitik mek wong iku beda. Mulane jare wong alim. Tae iku mambu ta ora? Ya karek awal amarah irunge nek takono pitik ya. Ya sedep, tapi jare manusa mambu. Makanya saya pernah ketika tawaf anak-anak sarang yang idolakan saya itu, saya ingin di depan multazam jenengan berdoa. Saya ngamini karena doa jenengan mustajab. Moh ngaji sik, nak ngaji kok tak dongakno nek eling nek ora ya wis. Ya wis oke jam 2 malam kita di atas tingkat 3 kalau enggak salah pas itu di Mekah. Mulang Bukhari, kalau ngaji Bukhari begini, ya tak ulang. Jam 2 saya ngajar sampai subuh,
sekitar 2 jam. Habis itu lagi donga teng arep multazam. Kula donga sederhana Gusti, bocah-bocah niki mugi-mugi wonten gunane teng umat Rasulillah, purun mulang mboten kedonyane. Amin ya, amin. Wah. Padahal di antara mereka ketok ana sing donga ben rabi, berkane wis tuwa. Ayo kula dongane ya Allah. Ini di depan multazam semoga anak-anak ini manfaat umatnya Kanjeng Nabi purun mulang, purun napa-napa teng masyarakat. Wis iku tok amin amin pun bareng. Karena itu yang saya bisa tanggung jawab di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba kamu berani enggak di depan Allah terus kayak ngomong dunia. Karena hanya mulang yang bisa mengantar manusia mencintai Allah dan Rasul. Coba barokahnya kabeh kiai darani haram zina. Berapa juta orang yang tidak berzina gara-gara dawe para kiai nak wong zina sok ben dakare dikwetok, virgine ditunjuk malaikat. Entah cara ngulang gimana, cara tahdzir gimana terserah gayanya kiai masing mungkin Mustafa nyontokno payudara iki guantuk mungkin ada corak menyerot. Dadi roken duwe pinter meneh dakare apa dikwetok. Barokahnya tahdzir seperti itu berapa juta orang yang kemudian tidak zina. Berapa orang enggak jadi rentenir gara-gara cerita para kiai. Berapa ribu juta orang yang enggak bodoni mergo apa dari ilate itu apa digunting malaikat. Ini kan sudah kebaikan yang sudah masif. Kenapa tidak kita tiru? Lalu ada gerakan wong tekone masjid sudah jeleng Allah tok terus gak jelas ilinge itu perkara apa? Lho kalau itu selingan enggak apa-apa Kang ya 1 jam, setengah jam. Liyane itu ya tetap dibelajarkan halal. Ya, tapi kalau mereka bilang, lah tapi kalau boten sakit ya nyewa, ini kan ono nganggur-nganggur ruhin Mustafa kan iso disokon mulang mabadik fikih. Ojo nyewa aku wis kiye gedhe larang. Ini kan murah 200.000, 300. Lho kula ra narep lah wong kan wis rawani nyangoni sithik. Jare Mbah Mun resiko gak seneng kiye gedhe. Wis salami templek kadung ra pantes. Salami sithik lho kadung gak pantes. Mulane jane kiai ngundang kiye cilik ae. Kiye gedhe ku resiko. Ya, misalnya mulang fikih ngongkon aku. Wong wis sepakat. Nah, kowe kan sangoni 200 kan pantes kan ya. Kowe piro, Mas? Nyoro. Malah dari bangun kiai cilik iku tak bangel sugih. Karena kiai gedhe wong nyalami templek sithik ya isin. Nek kiai cilik iku ya biasa wae. Padahal sing iki luwih butuh. Ya sakit nek kiai cilik wis sakit. Tapi salah ilmune ra ngontapi akhirnya ya wis tok kono wae makome tok kono. Ya saya ulang lagi ya. Makanya kritik kita pada sufi itu bukan karena kita benci orang sufi enggak. Kecuali mereka mau belajar fikih. Dulu itu biasa ulama top sufi ngaji kiai fikih itu biasa. Kiai fikihnya yang ngaji ulama. Dulu kan Imam Syafi'i sehebat itu kamu kira ndak ngaji tasawuf, ya ngaji ya biasa sama teman-temannya tasawuf kecil-kecilokan. Sama tak cerita Imam Syafi'i itu punya teman dekatnya Mas Syaiban Ar-Ra'i. Itu nak kecil-kecilokan fikih lucu. Ya rasa tersinggung sebagai partai fikih ya rasa tersinggung biasa. Imam Syafi'i itu sering dolan dengan Syaiban Ar-Ra'i. Dia ulama sufi. Sampai muridnya gremeng, misal katas al-hadal badi. Sak jenengan takok wong desa ben. Dari Imam Syafi'i ben. Takok aneh kan. Mata kulu fi zakat. Zakat cara kowe piye? Dan Habib Umar Hafid itu suka mengutip perdebatan Imam Syafi'i, dialog Imam Syafi'i dan Syaiban Ar-Ra'i. Saya juga suka karena saya sering lihat itu di Ihya di beberapa kitab ada. Mata kulu fi zakat. Zakat menurut kamu gimana? Ala madzhabi atau ala madzhabi? Menurut madzhabku apa madzhabmu? Dari Imam Syafi'i. Ya cara madzhab apa? Madzhabku wis roh dhewe. Lha apa takok kowe? Ya rada cangkem elek tapi lucu, Duren. Nah cara aku ya zakat itu wajib kanggo sapa wae, cek kere, cek suka ya kabeh wajib zakat. Lah terus aturane pangeran piye? Mosok wong kere wajib zakat. Lah apa melarat mesti dunyane halal. Ya iya sih, tapi yo mosok wajibna zakat. Ya bener jare takok. Nah cara aku sebenarnya ono bener, saiki aku takok. Wong melarat iku dunyane mesti halal to. Saiki misalnya ono lapangan ning desa terus ono dangdutan mbok pengajian mbok hol. Mbok tuku rafiat tok. Terus digo parkir, lapangane sapa iki? Aku takok. Lapangane sapa? Sak desa kan? Modene tuku rafia terus koyo berhak sing entuk dhuwit kok parkiran. Lah nek alasane lho aku fakir, apa fakir sak desa kowe tok? Mestine kullu fakirin fitil qaryah untuk saham. Ya ora. Soal dekne sing kerja untuk paling akeh lah mergo tuku apa? Tapi nganggo lapangan tanpa pamit sak desa terus koyo paling kuwasa. Hasilnya piye jajal kan? Misale kowe Malioboro ana lapangan utawa apa? Alun-alun utara selatan. Terus kowe mau modal tuku rafia mbok go parkir. Iku milkul amah apa milkuka? Jawab. Milkul amah berarti semua orang berhak. Paling ora berhak sandi mbek Pak Jokowi mergo sugih.
Terus hasilnya mbok bagi wong melarat sak desa apa mbok petok? Jawab, enggak usah izin biasa wae. Lah iku hasil sangka harta bersama apa sangka donyam dhewe? Ayo jawab. Kok terus kok mulai dari apa nak wong melarat donyane mesti pemenah wong melarat engkek tukang gasap. Misalnya Ruhin dadi kondektor bis. Sing numpak kanca jalalen itu separuh digratisi gak mbak Ruhin kira-kira. Digratisi. Bisa sapa itu. Kere engkek. Ya ta. Mboten kok sambayar santai mawon, santai biahmu. Utawa melarat supir Ruhin nggawa rentalan mobile wong. Terus aku belum, ayo aku sadar ana santai. Iku gak sabto ora. Wong ra melok duwe kok nyilai. Wong melarat dosane ya, kemene jare saya penerok cara pendapat kula napa pendapate jenengan? Ya cara pendapat nak pendapat kok wis roh. Wong melarat lah wajib zakat. Ya iku jenenge wong sufi. Wong sufi sing roh fikih. Dari Imam Syafi'i sakjane sufi yo ngene iki, sufi waras iki maksud wong sufi tapi cek roh fikih. Jadi misalnya kayak melarat terjumatan kok wudu mikir iki banyune sapa? Sing bayar listrik sapa? Urun 2.000 buat 3.000. Paling enggak ya maka itu ya urun. Ora tambah sufi tambah juga alasan melarat. Oh, kewajiban suge-suge melarat bagian rusak wae. Bareng kerane putung anggar didakok ngono wae. Kodho panitia masjid, Pak, kerane rusak, Pak. Semare wong sugih do masjid, mulane masjid rusak. Mergo melarat lah ya masjid. Lho melarat yo akeh dosane masa melarat. Saya contoh gampang ngelola parkir aja coba. Itu lapangannya siapa? Lapangan umum apa edekne? Kok iso terus wae edekne mau urun apa coba? Rafia kene. Rafia udah hasilnya. Rafia ora sak gulung ya. 10.000. Ya, 5.000. Entuk ya ora kan. Sewengi misalnya ono dangdutan. Entuk piro, Mus? Entuk nak piro? 500.000 entuk. Angsa. Terus duit 500.000 songko mentasarufkan lapangan. Iku edine tau sak desa. Tapi sama ini udah berjalan tak anggap baik. Engko nang terus sing melarat gedemu. Jare ngajine Gus Baik dibagi ya mari fitnah ya ora ngono. Mau aku cerita ben roh dosane ngono. Aja kok dadi gerakan apa? Wah, mari fitnah kok chaos Indonesia. Maksudnya ben ngerti hukumnya pangeran apa? Paling enggak gelem istighfar napa? Gelem napa? Istighfar. Ada soal wong liya tak mau cek mentolo melarat tok doyak-oyak. Maksudnya kalau dari Imam Syafi'i ya sakjane hukum ngono, tapi kan terus lucu. Aku iki dari Imam Syafi'i, aku iku qadhi, mosok majibno zakat wong melarat kan ya dadi aneh. Lah terus mustahike sapa nek wong melarat dhewe muzaki. Jare sebenarnya ya mau jare takok. Akhirnya lucu. Dia beliau akhirnya terus dari Imam Syafi'i, ya fikih ngene iki sing marai atiku bener. Aku itu fikih pemerintahan ya zakat itu ditarik wong sugih, dikene wong melarat. Enak sing melarat zakat mergo ngrasa donyane syubhat ki alhamdulillah. Mulane dhisik iku wong nak nyifati pangeran, nak nyifati wong apik piye? Alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. La fikih wae sing wajibno infaku fis sarra. Nah cara Quran ya ora wong apik alladzina yunfikuna fis sarra wa dharra. Pas seneng ya sedekah, pas dharra melarat lah ya sedekah. Ya terus akhirnya kelop. Ya, tapi Imam Syafi'i kan fikih pemerintahan kan gak mungkin memaksa wong melarat zakat. Oh, pilihlah ya tukang ngemel zakat. Itu kan jeruk makan apa? Jeruk. Sehingga terus ada disiplin ya, ada muzaki, ada mustahil cara fikih. Tapi nak cara tadhirul mal. Dia cara tadhirul mal nyucekno donya wong melarat lah ya donyane akeh sing ora suci. Lan kula suwun nggih zakat. Maksudnya nak kowe kok hasil parkiran kok 500.000 ya zakatno piro nak 2,5% piro. Aja mikir Mustafa malah. Piro 10% 500 kan 50 ya. Piro? 50. 2,5 piro? 2,5. Ya sik kula bono kota masjid kan lumayan giling-gilingan paling ndak dadi robana zalamna anfusana ngrasa salah. Kok ketemu janda-janda ning pojok desa ora di dhewe, Pak. Kok gak 50.000. Duit apa, Cung? Jadi kafarah sampean duwe saham ning lapangan. Pamane ibu-ibu, nak canom rasa kei. Wes biasa bal-balan kowe tau nganggo lapangan. Nah ibu-ibu iku ora melok tau apa? Bal-balan. Jadi kan lumayan gue ngimbangi apa?
Tapi aja terus demo ya nak nang parkir ya. Karena wae muga halal iki. Cuma ini cerita, wong melarat lah. Sakjane, aja muni wajib ya apa? Sakjane. Kata Rasulullah, saya dikasih hadiah yang para nabi sebelum saya enggak dikasih hadiah itu. Apa itu? 5 hal itu. Di antaranya apa? Kata Rasulullah, wa utitu khawatima suratil Baqarah. Saya dikasih terakhir-terakhirnya surat Baqarah. Di surat Baqarah itu umatnya Nabi dapat bonus dan ini luar biasa, yaitu ayat Rabbana la tu'akhidna inna sina wa akhtana. Ya Allah, jangan hisab kami, jangan beri sanksi kami, jangan azab kami kalau suatu saat kita lupa atau salah. SP nak kue urung salah, padahal mesti salah. Rai-rai ini gak mesti salah. Wes gaya perjanjian mbek pangeran Gusti, ndamel perjanjian dong ya apa? Setiap saat salah langsung sepuro. Mohon mboten usah istighfar malih pun niku. Deal, sebagai deal ini. Lah itu ngendikane Kanjeng Nabi senyum-senyum senenge ra karuan. Dan setiap itu dibaca oleh umatku, Allah sudah jawab qala na'am. Jadi Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Terus qala Allah menjawab na'am. Terus Rabbana wa la tahmil alaina isron kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Allah menjawab na'am sampai terakhir wa'fu anna, Allah jawab na'am. Bismillahirrahmanirrahim. Innahum sa'tamne wong akeh haula itu kesete mengkono-mengkono wong kabeh bikori natima klan korene perkara badau kang sause iki. Kanu ana sapa ngakeh dzakila nalikane den ucapno lagu mare wong akeh. Maksudnya diajarkan disyariatkan apa syariat la ilaha illallah. La ilaha ora ana pangeran kang hak wujud, kang ora ana pangeran kang hak wujud. Nah cara iki kuno kang ora ana pangeran kang wajib disembah wujud illallah sause kecuali Allah. Mereka itu adalah orang-orang ketika dianjurkan untuk melafadzkan la ilaha illallah iku yastakbiruna iku sombong sapa ngakeh. Wa yaquluna lan ngucap sapa ngakeh inna latariku alihatina lisairim majrun. Inna ana te kita latariku alihatina dadi wong sing ninggal pangeran kita. Fi hamzataihi iku tetep ing dalam hamzah aina mau te apa wae takut dama kang disi apa mang kados niku kawingi lho tahqiqul hamzaten tasil terus idkhalu alifin. Lisa iren krono penyair majnune kang edan. Maksudnya masa kita meninggalkan ajaran leluhur hanya karena Muhammad, sing kata mereka itu syair yang majnun. Lisa iren kedua penyair majnune kang edan. Eli ajli qouli Muhammadin tegese krono muk nuruti omongane Muhammad. Ini jare wong kafir. Qala ta'ala bal jaa bil haqqi wa saddaqal mursalin. Bal jaa balik teko sapa Muhammad bil haqqi kelan barang sing hak kelawan barang sing nyata utawa kelan barang sing abadi. Wa saddaqa lan bener sapa Muhammad al mursalina ing wong sing diutus sedurunge Kanjeng Nabi Muhammad. Iljaina tegese ingkang teka kabeh bi iklan hak. Wa wa haqqu alla ilaha illallah ora ana pangeran kang hak wujud illallah kecuali Allah. Innakum ladzaikul adzabil alim. Pun kula terangaken ya terus mulai napa? Wa qalu ya wailana hadza yaumuddin terus sekedap ini asyara bidzalika. Mun kula terangno kiamat iki, soal kiamat itu seru, ora usah ndelok. Nggih, kiamat itu seru, ora usah ndelok. Anjing ben kiamat itu semua orang dihisab, termasuk sampean-sampean bareng dihisab. Pertama sing dijaga jelas salat. Jadi kalau masalah ibadah mahdhu itu salat, nah masalah sosial itu asal tidak saling bunuh. Terus kalau terangakan ya, terus ngendikane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane la yazalul mar'u fi fushatin min dini malam yusib daman haraman. Labain malih ya. La yazalul mar'u fi fushatin min dini malam yusib daman haraman. Seseorang itu boleh serilek-rileknya dalam beragama asal dia tidak punya masa lalu mengalirkan darah yang terhormat. Gamane cara Jawa ora tau mateni wong, ora tau mateni wong, ora tau mateni wong mukmin utawa ora oleh mateni wong sing muahad atau musta'man. Ya ada aturannya lah. Jadi kalau sampean urip ora tau mateni wong iku wis cara beragama iku rileks karena fifus satin mintin. Nah tentu mateni itu ada banyak sebab, diantaranya fatwa yang ekstrim. Sehingga ulama dulu itu senang diguyon sampai keterusan saiki. Jadi kabeh wong alim khase sering guyon karena memang menghindari omongan penting.
Kenapa? Karena sekali omongan penting ini kadang yu'addi ilal fatwa bitaqatul. Takutnya fatwa itu ekstrim, kemudian saling apa? Saling bunuh. Sehingga masyhur itu ada pepatah bahwa statement ulama atau kolamul ulama, penanya ulama itu ahaddu minas sayf, lebih tajam ketimbang apa? Pedang, karena bisa menimbulkan macam-macam. Sehingga dulu banyak ulama kalau bab jinayat itu sudah tidak mau baca bab jinayat. Jinayat itu karena ya takutnya fatwanya itu ekstrim. Ada beda zaman Nabi. Zaman Nabi itu kan enak ya. Sehingga Nabi mesti bener ya. Musuhnya Abu Jahal CS mesti salah ya. Tukaran saiki wis gak seru. Tukaran mbek kowe repot. Masih aku musuh sampean ini soalnya bener sampean. Wong ora tau urip ora tau seneng mbok musuhi ku piye ngono dadi. Kan gak penak. Ya misalnya kiai tukaran mbek santri. Wong mesti kan normalnya bela kiai ini mergo luwih alim luwih bener. Tapi kan cara pandang lha iya sing bener kok mau ngalah kan. Iso wae sing disalahno pangeran iku sing saiki wong tuwa tukaran mbek anak, kira-kira wong nyalahno sapa? Nyalahno wong tuane apa anake? Cara kowe dadi hakim. Wong tuwa kok wani anak, kualat to mujur jagal lucu. Dene kan anak kok wani wong. Tapi wong tuwa kok wani anak, wong tuwa model opo? Terus anak wani wong tuwa ya anak model opo? Ya model milenial model. Tapi potensinya itu sama-sama salah. Sehingga ulama itu mulai dulu itu menghindari ngendikan penting itu menghindari karena ya tadi takut fatwa itu. Saya ulang lagi ya, jadi seseorang itu selonggar-longgarnya dalam beragama asal tidak pernah membunuh, tidak membunuh darah yang seharusnya tidak terbunuh. Terus kalau masalah ibadah itu Allah ngambilnya sholat. Awwalu ma yuhasabu bil mar'un apa? As-sholat. Pertama yang dihisab itu sholat. Jika sholatnya lolos, maka hisab yang lainnya apa? Ringan. Gempon ngoten. Terus ada hisab-hisab yang ini kula waca mungkin sampean iso ngantisipasi hisab. Nah, jadilah tazulu qadama Adam atau qadama ibni Adam yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'in. Pertama ditanyakan dari sifat mudanya, dihabiskan untuk apa, umurnya untuk apa, hartanya dari mana, setelah mendapat untuk apa. Terus wa'an ilmihi madza amila bihi, terakhir setelah mendapat ilmu itu apa yang dia perbuat. Mulane ada orang tok ilmu dia tidak ditakoki wae pangeran ngrate apa takoki. Ilmu iso nglakoni, mboten gadah ilmu ya Gusti. Terus serepet sampeyan. Dunya mboten gadah dunya. Lha apa ning dunya nggih ngentosi mati sing mon-mon niku aman apa? Sebab itu orang fakir itu masuk surga lebih cepat timbang orang kaya kacek pinten 500 tahun ketakoki. Dia apa mboten gadah napa-napa. So ngaji mboten. Jadi gak perlu pertanggungjawaban mereka napa sekacau kan. Nah, sementing kalau terangno ngeten ya. Niki penting rungokno. Mahsyar iku maknane iku nggon giringan. Terus kiai kuno maknane bayangno nggon mahsyar iku maknane tempat dihalonya semua manusia. Terus mauqif itu tempat diberhentikan, apa tempat diberhentikan. Terus di situ Anda innahum mas'ulun, mereka semuanya ditanya, dihisab. Semuanya dihisab. Terus ngendikane Kanjeng Nabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Menghisablah diri kamu sekarang sebelum kalian semua dihisab. Sehingga potensi kita ini umat Islam utamanya sing tahu ngaji-ngaji ini, sampean semua dihisab ini kemungkinannya kecil. Karena ketika kowe ning donya sampean sedanteni kan biasa wis donga Rabbana zulamna sana. Jadi ya Allah, saya ini benar-benar mendolimi diri kita sendiri. Karena tujuannya hisab itu taubah. Taubah itu mempermalukan mereka di depan umum. Saya ulang lagi ya. Jadi semua hisab itu taubihan, mempermalukan mereka di depan umum bahwa mereka orang yang buruk. Sementara kamu di dunia sudah sering ngaku orang buruk. Selain ya wis rawong akeh maksud ini kan. Jadi kayak ngakuin apa Rabbana zalamna anfusana, sehingga ngendikane Kanjeng Nabi sebuti hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Menghisablah diri kamu sendiri sebelum nanti kamu benar-benar dihisab. Sehingga umatnya Rasulullah itu kemungkinan kena hisab itu kecil sekali karena tadi sudah terbiasa menghisab dirinya sendiri.
Apalagi kita, kata Rasulullah, saya dikasih hadiah yang para nabi sebelum saya enggak dikasih hadiah itu. Apa itu? 5 hal itu. Di antaranya apa? Kata Rasulullah, wa utitu khawatima suratil Baqarah. Saya dikasih terakhir-terakhirnya surat Baqarah. Di surat Baqarah itu umatnya Nabi dapat bonus dan ini luar biasa, yaitu ayat Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Ya Allah, jangan hisab kami, jangan beri sanksi kami, jangan azab kami kalau suatu saat kita lupa atau salah. KSP nak kue urung salah, padahal mesti salah. Rai-rai ini gak mesti salah. Wes gawe perjanjian mbek pangeran Gusti. Dalam perjanjian dong, apa? Setiap saat saya salah langsung sepuro. Mohon buatan usah istighfar malih, mohon niki mohon niku. Terus deal, soalnya deal ini. Nah itu ngendikan Kanjeng Nabi senyum-senyum senengnya ra karuan. Dan setiap itu dibaca oleh umatku, Allah sudah jawab qala na'am. Jadi Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Terus qala Allah menjawab na'am. Terus Rabbana wa la tahmil alaina isron kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Nabi Muhammad jawab, Allah menjawab na'am. Sampai terakhir wa'fu anna, Allah jawab na'am. Kemudian para kiai itu punya kiat supaya umatnya itu hafal itu. Terus jadi bahan tahlil itu masalah ya. Faminhum ya faminhum. Sing tahlil ya ora paham, sing kritik ya ora paham. Alhamdulillah itu mesti padha-padha ra kena hisab. Mergo padha-padha ora napa? Paham. Jadi ora ono barokah kaya goblok wis barokah tenan. Mergo sing lakoni ya ora paham, sing kritik ora paham. Jadi kalimat yang di akhir surat Baqarah itu adalah termasuk hadiahnya Rasulullah yang tidak diberikan pada Nabi sebelumnya. Ini apa ini? Utitu khawatima suratil Baqarah. Saya dikasih akhir surat Baqarah. Gini ku setiap doanya umat Nabi Allah jawab napa? Na'am. Jadi ya Allah la tu'akhidna, jangan kasih sanksi kita innasina au akhtana. Allah jawab na'am. Itu satu. Terus kedua, umatnya Nabi itu kalau dosa itu tidak perlu prosedurnya harus istighfar. Banyak amalan yang menjadikan diampuni. Misalnya kafaratul majlis itu lafadznya agak istighfar. Subhanakallahumma bihamdik misalnya. Dan banyak imatatul adza anit thariq. Misalnya Nabi pernah cerita ada seseorang yang nakal, kemudian gara-gara menyingkirkan duri di jalan yang ganggu orang lewat, kemudian Allah memaafkan. Ada yang dimaafkan karena ngombeni anjing, macam-macam. Kemudian ngombeni santri, macam-macam. Sehingga potensi kita dimaafkan itu tinggi sekali karena ada sekian amal yang itu menjadi sebab ridhanya Allah Ta'ala. Malah kalau dalam dunia wali itu ada seorang wali mau ngarang kitab, kemudian tintanya itu diminum lalat, dia membiarkan tinta itu sampai lalatnya sampai kenyang, kemudian gara-gara itu dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Banyak sekali. Sehingga potensi kita dimaafkan tinggi. Terus turus, dadi orang ngrasani wong enggak macam-macam lah. Iku ya insyaallah disepuro pangeran. Dadi ana wali, dadi wali mergo kakean apa? Turu. Ditakoki, "Kenapa kowe kok turu wong wali? Mboten siap roh donya, Gusti." "Kenapa? Donya wis rusak tok, patok mboten roh, Gusti." Lah iku ya mari swarga napa? Ya swargane wong turu ya kira-kira tok. Tapi jadi umat Nabi itu luar biasa. Makanya saya yang heran nih, kalau ada orang alim bikin gerakan terlalu tenanan itu keliru. Biasa mawon. Turu ku ya ibadah, wae agar gak zina, gak maling, wae agar gak nglakoni dosa gedhe ini sanggep ae napa? Ibadah. Karena tadi Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Terus Allah jawab na'am. Sehingga kiai-kiai itu takut orang itu lupa, terus dimodifikasi sedemikian rupa jadi wiridan. Tapi alhamdulillah kok banyak yang kritik. Jadi ya biar seimbang, no? Seimbang apa alam demokrasi. Jadi aku lagi kecewa ambek sing kritik. Mergo insyaallah rapati paham masalah usul ini. Karena satu-satunya cara supaya orang paham itu pancen yo dijak latihan bareng-bareng. Gak ngono wis malah ra paham blas. Ya tapi tadi ya semua itu resiko. Zaman Nabi Sugeng ana ibadah sunat dilakoni terus Nabi yo duka, kuwatire dianggap wajib. Tapi nak arah dilakoni blas Nabi yo duka, wong sunat ora tau dilakoni. Jadi sudah alhamdulillah sekarang ana sing ngritik, ana sing setuju biar seimbang no. Wong padha ora pahame wae napa? Padha paham. Padahal makna ayat itu luar biasa. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Terus kedua,
Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Ya Allah, jangan beri beban kami sebagaimana Engkau memberi beban kepada orang sebelum kami. Dulu itu kalau ada orang yang salah, itu harus dibunuh oleh orang yang tidak salah. Liyaqtulal bari'u minkum al mujrimah, supaya yang tidak salah membunuh yang salah. Sehingga ketika umatnya Nabi Musa menyembah anak sapi, ijel itu, apa kata Allah? Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Kamu syaratnya tobat harus saling membunuh, yaitu orang yang terbebas dari dosa itu membunuh yang tidak dosa. Masyhur itu. Terus Allah mengirimkan mendung yang pekat, terus gelap. Ketika gelap itu yang al-bari yang enggak dosa mengeksekusi yang dosa. Sekarang kan enggak, paling tangkap KPK. Berarti penjara mulai suka, sisa korupsi jaga. Jadi penak lah pokoknya zaman akhir itu penak. Pemenang saya KPK ini mulai disoal, jadi aman lah. Sebuah sing bener di aja nih ya sing bener ya pangeran. Misalnya rasa KPK lah nak takwa ya rasa korupsi. Kalau KPK dilemahkan nanti yang korupsi marah. Lah masih orang KPK lah nak di pangeran kan ya aman karena korupsi. Kowe aneh-aneh wae. Kowe wong mukmin kok bakas ngono. Pokoke sementing iku nak kowe wedi pangeran kan ra usah polisi, ra usah KPK wis tetep ra usah dosa wong wedine mbek pangeran. Nah, kecuali ra usah pangeran ateis, lha iku masalah. Ya, tapi kan omongan ini gak populer, padahal bener. Nah, aneh. Jadi karep pemimpin ini terbebas korupsi, nak ono KPK, urip makmur, nak ono menteri kemakmuran. Pokoknya kuwabe kowe mbok gantungno pejabat negara. Mengane tau hitam jeblok, sak jeblok-jebloke. Misalnya rasa sejahtera, saya menteri sosial harusnya gini-gini. Ngono korupsi salah KPK. Ngono ono ra keamanan salah polisi. Senengane nyalahno wong. Gue sekali-kali nganggo tauhid. Nah ono adab itu mergo dosa yang sudah kelewat. Ya tapi kan gak mungkin ngomong bernegara gitu. Tapi atas nama iman bahasa kita seperti itu. Kalau atas nama bernegara emang kita butuh polisi, butuh tentara, butuh KPK. Tapi atas nama iman ya tadi kalau kita diberi sanksi Allah itu rata-rata dari bima qaddamat yadaka, itu pasti ada salah yang pernah Anda lakukan. Ya, tapi sudahlah ini zaman sudah seperti ini. Sanut ya, anut umumnya wong akeh. Kalau terang namanya masalah hisab ya. Hasibu anfusakum qabla antu hasabu. Kamu menghisablah diri kamu sebelum kamu dihisab. Misalnya saya sebagai ulama, tentu hisab terberat saya itu kitmanul ilmi, menyembunyikan apa? Ilmu. Karena ilmu kalau disembunyikan tuh bahaya sekali. Bayangkan di alam fisik. Misalnya ada orang berkebutuhan pada kemaksiatan, terus di situ ditulis bar, karaoke misalnya. Orang bisa ke sana karena ada tulisannya, ada WA-nya, ada alamatnya. Kemudian ketika Anda bisa Fathul Qorib, tidak ada tulisannya.